Panggilan kepada Bapak Trianto, sopir pribadi Bapak Sagiman dari Sleman, ditunggu di depan pintu gerbang. Oh, Pak sopir. Nggih. Apa nggono nyang pasar semen apa nyandi ngono ya, Mas? Aku kok gak keturun. Apa kok sare mbok menawa? Pak Trianto. Janjane kowe ning ngendi? Ayo yo. Wara-wara pengumuman. Jenengan geti sing maca lho. Foto. Nah. Kasuwun foto sekalian kalian keluarga ageng Pak Toto. Nomor setunggal keluarga ageng saking PGRI. Sudah. Sudah. Kaping kalih keluarga Pak Ngatino. Monggo. Pak Ngatino tempe. Nah, Juragan tempe Pak niki. Nggih. Pabrik tempe atau pabrik tempe. Oh ya. Pabrik. Siap. Lajeng persiapan keluarga besar Bapak Sumarno. Keluarga besar Bapak Sumarno. Sak sampunipun keluarga besar Pak Ngatino tempe. Nggih. Lajeng keluarga besar Ibu Parni. Keluarga besar Ibu Bupani. Bupani. Jakarta. Iki Arab gundul tulisannya Pak Toto iya. Yang ini mah Tulisannya munggah medun ya Mas. kayak tulisan dokter. Keluarga Pak Hendra. Ya. Monggo. Keluarga Pak Hendra Jakarta. Jakarta. Keluarga Pak Hendra. Di mana keluarga Pak Hendra? Halo. Halo. Jakarta. Jakarta. Jakartanya di mana? Jakarta. Oke. Oh ya. Di ini ya, Lebak Penyu. Lebak Bulus kok Lebak Penyu. Keluarga besar Sleman. Keluarga besar Mas Pri. Mas Pri. Mas Pri yang dari Sleman. Kadang nggih saking Sleman nggih, Nggih, Pak Toto. kathah. Aslinya dari Sleman Pak ya Pak Toto ya? Mbok menawa. Napa Pak? Kalideres. Deket. Lebak Bulus, Kalideres. Kalideres. Cakep. Terus Dalamnya mulus, keluarnya ngeres. oh alah, mungkin ditebai Pak. Nah, Lanjut, keluarga Bude. Katiah, Saking Ratiah, Sleman. saking Sleman. Nggih. Keluarga Bu Ratia, Bude Nggih. Ratia saking Sleman. Monggo. Monggo ingkang sampun kasebat foto kalian Keluarga Pak besar Toto. Pak Toto beserta kalian Bude. Ibu. Nah, woro
Awara Nggih, iki. kalau mau sopire Pak sing Wis saking Sleman ketemu pun urung, Pak sopir ready ki, Mang. dereng. Pak Triyanto menika pun kepanggih napa dereng menika? Dereng, Pak. Kadosipun sampun kok, Mbak. Sampun. Nggih. Mengke nek mbot dereng panggih lek enten awar-awar maneh. Ya. Oke. Lanjut. Janjane Oke. kowe Jos. Gelagaku sajamu riyani Atiku sujud kowe kenceng karo wanita liya Nggih, Ya dawuh terima saking- kasih dipun pratitesaken foto-foto keluarga.